Iki nek ku nyawang ki orang bermasyarakat tok. Ya apa? Masyarakat. Ya iki nek ana omongan tua. Iki ora sengaja aku. Esuk ora enek sego, ora enek beras, guyu. Yo, tak jang guyu. Yo, sore. Babi guyu. Ora enek apa-apa, tak jang guyu. Yo, bengi enek anake dhewe. Thank you.
Joko apa mas? Joko ronde. Ronde ke apa? Lonte.